Selamat pagi. Nginjing. Suka nginjing. Ya mereka wis kliwat saka jam 12 kowe iki. Injih. Anu, kula wau midhanget kendikanipun wanter kendikanipun Mas Bupati. Tahun ngajeng wayangan kudu spektakuler. Nggih. Lan tahunipun kuwi tahun cantik ulang tahun yang ke-222. Ateges sinden menika kedah memenuhi kuota 222. Mula aku harus mengadakan program yoga-yoga sing enom kaya bontot, rangga, kasih kudu golek bojo sinden saka Jaban Rangkah diboyong ning Klaten. Nggo memenuhi kuwi. Nggih. Ngantek ngono kuwi. Ngantek piwuh budidaya. Pokoke nek duwe pacar liyane sinden dipegatke. Lah kan dadak golek Jaban Rangkah lho, Lek. Lah wong sing sebangsamu sing gojag-gajeke kok banget tok. Engko merantasi apa ora? Kula diwengku ayunke ngaluhur piyai Jaban Rangkah tak tolak. Kan penting aja ngantek metu. Jaban Rangkah ki ya wong. Gendruwo. Ya aja nesu. Mbak Apri. Dalem. Kula matur nuwun nggih, panjenengan wis sengkut gumregut nggerakake para ibu-ibu waranggana hebat-hebat kelas. Sami-sami Mas Petro. Kula kridanipun kula. Nek Apri mung adol ayu. Adol formulir nek kula kan asli. Sik. Adol formulir piye? Lah. Coba dudono sing adol formulir sing piye? Signal puni kanca-kanca sinden niku kula sedaya. Terus? Sing ndadake seragam ku nggih kula sing koordinir. Apri ku go jeneng. Napa leres ibu-ibu? Lho, Sukimen iki marake Dareta. Disuwun manekung ning omah ngono lho terus. Menika matur sembah nuwun ibu-ibu sedaya. Menika. Nggih. Sing paling paguyubane ora to, Mbak? Namine napa nek ibu-ibu? Menika naminipun nggih Gudaka. Oh, Gudaka. ora asline ning apa ora? Silat. Silat Oh, itu silat. kepanjangan dari Sinden Klaten. Oh, biasa. Nggih. Ning nuwun sewu Mas Petro, Nggih. mengko sing lenggah dhewe sing ning kiwa kono kae diparingi kompensasi. Pripun? Pokoke sing kiwa dhewe kae lho. Mergone cerak Speaker. dan speaker terus kupinge arep bedah-bedah. Nyuwun kompensasi teng THT. Ya perjuangan kak ya. Biasane ngantuk dadi mboten ngantuk kok niki. Pripun Mbak Apri? Pripun? Pemanggih panjenengan pagelaran pada malam hari ini. Luar biasa sengkut gumregotipun rencang-rencang Gudaka ugi ibu-ibu pesinden menika Nggih. sangat pantes dipun apresiasi. Lah wong gambyong ning nggon telesan iku sida Budal. hebate kaya ngono. Lah kula mentengalengane per Gambyong lho, Pri, gambyong. Lah ya pas acara galengane gambyong apa? acara panen raya. Oh, lah ya genahno kok gambyong kok nek galengan. Ngono lho. Sujokne aku ora sida gambyong. Aku kan jane dipiji, Mbak Minten ngaji nggih kekembangan gambyong mboten mawon nek kahanan udan ora ya ora aku beser terus. Geser kalau neng kono. Rada mancing lenggahipun anu Mbak. Anjing. Ngono lho dadi ben-ben. Nggih. Mangke menawi nanjakaken sinden nek gur loro-loro wektune ra kamot. 5-5 apa 10. Kok sik aja gawe peraturan dhewe kira-kira ki panggonge piye iki mau dienggo ngadeg kabeh wis ngene iki wis. Gawangane iki wis. Kon santen iki anyar sedanten kok Mas Petro, Mas Anyar Gareng. kono kene. Lek kon ngene iki mentiung. Mboten Air jam. mentiung. Mas Boim, Nggih. ya jenenge dadi pengusaha teratak ki babakan paribasan ya diudi ya isi. Ini kudu nganggo prihatin barang. Wong nyambut iki diprihatini. Iso yoso nek ra diprihatini. Lho men piye bakok. Iku kok ngoten iki penting. Lah songo micet lah. Manteni riyen boten napa-napa. Hal yang biasa. Gara-gara kata anggrok niki lho, Pak. Apa aku kerusuhan biang. Kowe iki yane metu kerisiken. Lah ngapa? Biasane jam 1 kok. Menika matur sembah nuwun ingkang rawuh. Nggih. Ki Anom Dwijo Mas Kangkong. Kangkong. Gusti Benowo. Nggih. Menika ugi matur sembah nuwun saking Disperakim ingkang Apa sampun napa ngampilaken halaman RSID. Oh nggih. Nggih. Niki gratis tis ya Pak Apri. Gratis tis saking Oh, niki ora Disperakim. hebat di sengkuyung kok ya. Menika Sawise ngene rak wis ketok, Mbak. Nggih. Kemanunggalane
ing antawisipun para pejabat kalian para kadang seniman. Lah. Nggih, kados Mas Bupati paring dawuh ngrumangsani lagi taun iki, mbok menawi ya lagi penyesuaian nyatanipun paring dawuh taun ngarep bakal diwadahi, bakal disuwi lan bakal diwontenaken pagelaran ingkang hebat malih. Nggih. Wis sing jenenge kriwikan dadi grojogan ing ngeten iki. Geguyon dadi tenanan. Wah, saestu. Ana segaran mung Mas Tantut, Mas Dono, Mas Boim, Mas Jalu. Gatot. Nggih. Nalika semanten arep digelar wonten lapangan segaran mriku. Nggih, terus wonten pertimbangan malih arep digelar wonten alun-alun. Nggih. Lajeng ngemuti kawontenan digelar wonten RSPD mriki alhamdulillah sampun kasembadan. Lumat. Sembah nuwun Mas Agung Bakar. Nggih, Komandan. konsumsi saking cabe-cabe. Cabe-cabe. Catering yang luar biasa rasanya hebat. Nggih. Kowe kejaba tenaga lan pikiranmu, kowe urun apa, Min? Tuh, kowe. Aja mung tenaga lan pikiranmu tok. Apa ki wong kondang kok jarene wong Arep ninggali apa? Heeh, ninggali weling piye? Ampun. Ninggali apa ngono lho? Niki kanca-kanca anu Pancali, paguyuban Bancilianku kula kan gawe bubur. Lah, kula ya bubur ya panganan lho, mirasa lho anget-anget wis mlengket ning gulung lho nek wong kota. Lah sapa sing doyan mangan bubul? Bubur. Bubur. Sanes bubul. Nek bubul kula itu kok simbolis. Iki simbolis. Bubur nggih. Bubur sanes bubul piye kok ya jenenge didramatisir lho. Lho, sing jenenge cantik-cantik mulus kabeh gelokno sing berbatik rak ya gur aku tok. Sinden kok nggo kebaya kualik bareng ki apa enak. Liyane do ketok peni-peni kok makono kaya genter dhewe iki piye? Lah apa kira-kira ki ora ndandake dhewe apa piye? Lah, Kula namung utusan, rak ya kula mendelegasikan orang apa kok kudu kula. Artis pinunjul kok ora utusan. Kuwi kebayak kowe rikala umur 24 tahun kae. Gak iki dudeke ya serapap kok. Lek wong ayu paribasan inten iki tutup lendet lho tetep inten. Ketutup letang ya tetep intan berlian. Tetep leprom. Arep dipayu pripun tetep cantik. Nggih, niki gandeng anu napa Gustine rawuh nggih mboten anu ketang anu Diaturi. disuwuni berkahe. nggih Toti. Nggih. Mboten ketang Kali UBG, kali UBG monggo. Nggih. Nggih. Kali Pak Kakak. Ti nyuwun dawuh ti supados dados pamecutipun para kadang Gundaka. Terus ugi kula matur nuwun kalian anu Sinten? Om Krisna. Wah iya. Aku ser. Tepuk tangan kagem Om Pak Krisna. Krisna. Semangatnya yang luar biasa. Wiwit jam 8 esuk nunggone Nggih. Mas Boim nata tarup Tekan mambengi wau dalu niku. direwangi ngasta laptop, ngasta printer lho. Piye? Mong betake kepengin napa nyengkuyung iringan niku ya main hebat ngoten lho, Mbak. Nggih. Mbak Apri. Nggih leres mau dalu Pak Krisna luar biasa. Sedinten wonten mriki lho. Ora nikah ki Pak Dokter Sukisno ya, Jas. Monggo Gusti Benawa. Monggo ti kepareng pinarak ketemu panggungan. Iki tak pethuk nganggo perahu layar kur jumeneng meneh kabeh. Ya, mangga. Pripun niki hasilnya niki mengke pripun kok jumeneng melih niku. Aman, Pak, aman. Aman. Oh, aman. Pokoke sing goyang aja banter-banter. Nggih. Yo, perahu layar, monggo ibu-ibu jumeneng sedaya. Monggo, yo. Kanca iki sing gembira alir-alira banyune segara Anglia numpak perahu layar dina minggu pariwisata alon-alone masana banyu binala orang cepet-cepet karo meser goyang ngilangake rasa ngerasa adik jalan mas jebule sore tengah lapak kata ngawe-awe rayogane berjalan
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, sugeng dalu. Ki Bayu, Ki Tantut. Sungkem kula, Dik. Nggih, gawas sami-sami. Nggih, matur nuwun, Dik. Kula niku janjane didhawuhi munggah niki nggih melu dedekan. Lah enten apa tadi? Wah, panjenengan ora ngerti, Pak. Panggunge niki wis goyang kok. Boten menika khusus kangge inggil kok, Dik, menawi ngadap boten napa-napa kok, Dik. Sing kandha sinten wong kula munggah ten mriko pun ndredeg kok. Niku jenengan. Niku nandhal megang Alzheimer ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Mugi kasugengan kasarasan kasarira dening panjenengan sedaya. Mliginipun dumateng sedaya para seniman dalang senior-senior. Ugi para pandemen budaya sak wilayah Kabupaten Klaten lan sak kiwa tengenipun. Ingkang dalu menika sampun kepareng rawuh wonten ing RSPD Klaten bersinar. Ingkang wigatos sami sesarengan mirsani gelaring ringgit pacuca setengah dalu ngatas. Boten ngantos esuk Dik. Oh ngantos enjing. Enjing niki di saestu. Nggih, ingkang dalangipun digoleki sing dudu menungsa-menungsa lumrah. Nggih, basa tuyul. Kok saged ngoten lho, Ti. Liripun pripun? Sing kuat nanggap dalang niki sapa tak tekoki? Nggih, sing tekan atine ngoten lho. Ah nggih, sing kuat nanggap pesinden semene akeh sinten? Budaka ngoten. Niki yen boten atas kesadaran pribadi yang mendalam demi kesenian dan Kabupaten Klaten boten bakal kelakon. Tepuk tangan kagem. Para dalang, para seniman dan pendukungnya ugi para pengrawit-pengrawit nika. Niki dalang kabeh. Hebat-hebat kabeh. Gelem teko, gelem rawuh, melu nabuh memeriahkan penutupan Hari Wayang Dunia dan Hari Wayang Nasional. Nggih. Ingkang dipun pengeti saben taun wonten ing pundi kemawon. Kleresan dalu menika dipun pilihaken tus-tusing dalang saking asli wilayah Klaten. Inggih menika panjenenganipun Ki Pamungkas Prasetyo Bayu Haji menika bontotipun Ki Ageng Anom Surata Lebdanegara. Yen ngaturi Ki Anom kangge Ki Ageng, Dik. Nggih, amargi beliau sampun dalang senior, dalang mumpuni, dalang hebat, dalang kondang, penang panjenenganipun menika ngagem asma Ki Ageng. Nggih. Lajeng Ki calonipun Ki gedhe sanget Tantut Sutanto. Menika mboten namung hebat wayanganipun, ugi pawaknipun ageng. Duka menawi napanipun sanesipun ageng apa mboten kula mboten pangertos. Menika kedah dipun buktekaken rumiyin nggih Mas Tantut nggih. Ngaten nggih. Nggih. Menika rak istilahipun panggilan hati. Krana Tantut menika nadyan Mas Tantut niku ten Malang, panggilan hatinya Klaten. Mas Bayu niku wonten Makam Haji ning panggilan hatinya Klaten. Dadi nek carane wong bal-balan ngoten, ini timnas ini mengumpulkan unsur kekuatan Klaten niku ngeri nih. Ngeri. Niki mergo cikal bakal, Dik. Lah nggih. Cikal bakal leluhure niku saka Klaten. Dadi mboten iso ditinggalke, Dik. Nggih. Niki nek mboten jiwane piyai asli Klaten, tangeh lamun kelakone Dik nglumpuhi kados ngeten iki mboten gampang. Mila ngeten Mas Bayu kalih Mas Tantut. Nggih. Sesuk piyai loro iki ponak aku iki tak kon tuku lemah kok masing-masing 2000 meter do gaya joglo ning Klaten. Ngono lho. Oke. Tantut yo gawe kok merengut ki ngopo? Amin, ngoten lho. Amin no. Periyen Adukake kok. Kadang bingung ngoten kok. Cita-cita itu boleh. Engko Mas Tantut duwe padepokan ning Klaten, Mas Bayu ning Klaten rak wis dadi ora ninggalke Klaten. Paham gak sing tak omongke? paham. Lah iya. Paham kok jerumen. Aku cemen iki ngopo? Ngeten lho iki, nggih ta, saya ta iki. Apik pun. Dan yang lebih aplaus lagi untuk teman-teman ini. Bahkan serupiah pun nggak mikir masalah amplop. Ini tepuk tangan untuk adik-adik seniman muda ini. Kula niku Saestu. nek dheweke niku mboten nggadahi kesadaran yang luar biasa terhadap daerahnya. Nggih. Ora mungkin, Dik. Kamongkon niki kanca pengrawite dalang-dalang kondang lho. Lah, Enten sing nggih. derek Kangko, enten derek sing Kula pun Mas nate Yoyo. sementara niki pun nate ningali Nggih. dalang-dalang sing Nggih. dalu niki mboten pentas niki dalang hebat kabeh, Dik. Nggih. Nggih.
Niki nek teng dusun-dusun pun nyelawe kabeh, Dik. Boten ming 17,5 tadi. Nggih mboten nek somben pun mboten enten. Nah, 17. Nyuwun donganipun ti monggo. Nggih, dados ngaten. Puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Dat ingkang murbeng Dat. Mugi-mugi sedaya para kadang dalan utaminipun ingkang nindakaken tugas dalu menika dalang kekalih mugi para pesinden Sekawan ti dalangipun ti. oh dalang sekawan niki ya tak ingkang lenggah menika Mas Jalu mangke putranipun Mas Mas Jalu Tomo. putranipun Dik Sawargi Gatot putranipun Mas Bagong Ki Pono. Tomo Pandoyo Niki kalian Dik Gatot putrane Mas Mas Gatot Bagong. putranipun Mas Bagong Pono. Bagong Supono Nggih. dados menika tasih sederek sedaya Nggih. menika mugi-mugi kaberkahan dening Gusti ingkang Murbeng Kawasa. Nggih. Pikantuk syafaatipun Amin. satemah anggenipun tansah ngleluri dumateng kabudayan khususon ringgit wacucal kagem ngluhuraken asmanipun wilayah Klaten Amin. tetap terjaga dan Amin. terus jangan sampai berhenti. Amin. Matur nuwun. Lajeng badhe nembang napa bawa ti monggo. Nek kula niku mergo wis tuwa, Dik. Lah pripun? Biyen jaman kula umure tesih sak pras niku. Nggih. Walah sapa tak tantang, Dik. Aduh. Sapa men tak tantang. Hmm. Nggih mung mbok presiden-presiden iki sing dereng aku kula tantang. Lah mbok niku nantang anu Sugimin. Apa niki ti? Kula niku tau kapusan, Mas. Lah pripun? Ti. Rumangsa kula wong loro niku mbiyen niku asline wong wedok. Nggih. Kula Madol niku ki ngoten nggih. saestu kula pun nafsu lho, Mas. Nggih. Sumpah demi Allah. Langkung-langkung nafsu kalih bekakas ngeten niku. Sakniki nafsu nggih pareng kok ti monggo. langkung kalih Mbak Apri niki. Niku nek pun nyandang utawi ngagem busana ngeten niki. Alah, alah. Wis sirna sipating kakung. Bles. Kaya widodari Wilutama. Jarang. Jaran. Pelajaran malah. Niku Nggih, ngoten nggih, Ti. hebat saestu. Dados Monggo. menawi Bapak Bupati Kalawaw ngendika bilih acara seperti ini nanti akan dibesarkan. Nggih. Nggih, namung kula makili Mas BG nyuwun pangapunten. Pripun Ti? Kepeksa kula Kalawaw madosaken kursi kagem panjenengan lenggah wonten mriku mboten pikantuk. Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten satemah panjenengan mboten saged mirsani secara nikmat. Nggih, nyuwun pangapunten mangke taun wingking kula usahaken kula usulaken dhateng pemerintah Kabupaten Klaten supados panjenengan anggenipun menikmati pageliran ingkang spektakuler bijang menika ler. Ular. Ular apa ler? Ler. Oh, ler. Nggih. Spektakuler menika langkung nikmat, langkung sekeca. Nggih, kita support panjenenganipun Bapak Bupati mugi-mugi mboten namung acara sepindah menika Nggih. ulang tahun kabupaten nggih wayangan piyambak, lajeng kemerdekaan RI ugi wayangan piyambak. Lajeng mengke minggu kliwon Selasa kliwonan ingkang sampun lajeng wonten mriki menika tasih dipun lajengaken. Dalangipun kathah sanget nggih. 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 Nggih mung emanipun Mas menika radi pancen radi beratos. Kala rumiyin menika dalangnya 10 sing nanggap 100. Sak menika dipun walik dalangi 100 sing nanggap mung 10. Dados menawi dalang menika mboten mempunyai kreativitas yang luar biasa. Pancen radi rekaos. Nggih. Nggih. Tujuanipun dalang-dalang Klaten sebagian besar mungkin 99,9% sedaya saged nabuh. Dadi nek umpamane ora mayang iso nabuh. Nek kados kula kan mboten saged. Kula mboten saged nabuh. Sagedipun napa Ti? Yang-yangan mesti golek oleh nomor 1 ya mesti golek demen. Golek demenan nggih. Ya ra, andani kok. Jenengan niku tinulat Sinudarsono lho. Lho nek mung perkara siji niku wong lanang lumrah no. Mbah-mbah kula niku bojone pirang-pirang mangsa kula ra demenan dhewe. Lah mula lek karo aku dhisik tak kandhani, "Ti kula niku kakung lho, ti wis ben." Ngono. Kula niku asline malah kepengin anu kalih jenengan niku maine piye ya. Ngeten lho Ti. Lho. Ngeten lho, kembali ke formula awal niki niku Nggih. sithik mawon ampun kata-kata. Dados intinipun ngaten. Nyuwun pangestunipun supados para kadang menika tansah manunggal pados ibu. Nah margi menawi panggilan hati dengan kemanunggalan kerukunan
kuncine rukun niku napa-napa kudu terbuka dan semuanya harus transparan. Nek pun ngoten niku kanca-kanca niku bakale remen sedanten ngoten lho. Biasanya sebuah perkumpulan atau organisasi ini urusan angger pun urusan kan bayar membayar. Nah, makanya mangke untuk ke depan kan kula pun matur Nah, niku lewat ngeten lewat Mas Agung, lewat Mas Kempes barang matur Mas. mula mulai amane, Nggih. kersane transparan. Nggih. Mengki dipasrahke ampun wong Klaten. Nggih, nggih. Dipasrahke kula. Nggih, bablas mengke. Bablas niku. Ngeten lho ini. Pripun? Nanti agenda selanjutnya setelah ini nanti Pak Bupati pun ngendikan besok memberi ruang dan waktu pada teman-teman semuanya datang ke rumah dinas untuk berkeluh kesah. Istilahnya pun ngaten warkonco nanti bukan hanya saya, bukan hanya dalang-dalang sing sepuh sing senior mboten ning panjenengan arep ngendikan apa ngendikan kabeh terbuka. Yen ngeno kula kandhani Mas BG niku penjenengan batalke. Lah pripun? Jadi nek rawuh ngene Pak Bupati niku Nggih. gitu bersikap memelas mawon kali nyuwun supados wayangan niku dikerepi pun ngoten mawon. Pun mboten sandadak aneh-aneh kene berkeluh kesah malam mriku wedi ora sida wayangan. Ngeten Di, itu kan keluh kesah itu kan secara kolektif tadi. Oh, Nah, nggih. kolektif itu nanti diwadahi dengan hal yang baik. Setelah itu kita mengagendakan merencanakan karena nopo Mas Bupati beliau sudah ngendika kalih kula bilih Mas aku butuh asupan ngoten lho. Butuh asupan kuwi butuh ngilmu, butuh penemu, butuh gagasan piye bagaimana nanti ke depan kesenian di Kabupaten. Asupan niku napa nek menurut panjenengan? Asupan niku nggih masukan-masukan ide-ide gagasan kreatif sing kekinian Di. Nek aku kok beda ya. Napa? Nek asupane aku nyesep. Ya gesek meneh ayo Lah, Pak. nggih, Atas Pak. sono kene, atas sono kene. Ketoke niki sing saged ngatasi Gustine enten salah satu sinden. Sapa? Mbak Monik. Oh, Mbak kene Mbak Monik. Mbak Monik mriki. Iya apa-apanya Mbak Monik. Ayo Nduk, Monik. Nah, iki nek karo iki sama aku. Ayo kene. Monggo. Wis. Bakal wae tak asupan ta ya Mbak Monik ya. Kon bakal sing cake iki. Ya liyane lungguh. Ngantek keserap ning kembene. Ya monggo, ketika mau butuh asupan menika mawon. Mengke nek udan deres, mengke panjenengan dijamin ora kodanan iki. Kok saderenge niki Mas Bayu Nggih dawuh. kula nyuwun Alah pun ajian mboten sama Mas Bayu pun mboten mawon. Jarak karo arepmu wis aku ora. kula nyuwun aji-ajine kemben apa ning Wes ora awak usah nganu. Niki mboten salah nggo aji-aji. Kok langsung cambel mboten mawon kok. Sir kula nek kula duwe aji-aji kaya sing digawe Mas Bayu ora kula iso mlebu ngen kemben to. Nek niki lagi nyawang tok. Lah sanjange pengen nyesep jenengan. Pados napa wau? Ora kate walet Temenan. Iki Kuwi Gusti lho. Kiat napa boten? Kiat napa boten jenengan kalian kula? iki semene iki asli apa ora Kiat iki? boten. Ya Allah, ya Allah. Boten ngoten sanjange wau jenengan Kabar-kabar ajeng iki pados. Lemen iki Jenengan. golek perkara terus lemen. Pripun? Amri iki lho maring masalah. Kiat wae. napa boten? To mataku tak nggo ngemati. Pripun ngangge kacamata? Ti, jenengan kalau iki pun ngendikan kali kula lho. Nggih. Tenan. Umur wis arep ngancik 70 dungkul wis ora krasa lara ning roro ambruk. Katokan we nek ora semende mesti jungkel. Nggih, tiba. Lah, kok terus kober-kober nginguk bapak-bakan ngoten. Niki karepe jane asline kula wis ajeng jungkel, Dik. Pripun? Pun ajeng jungkel mlebu ngen pikir iku. Napa gentos sing niki? Niku Pripun? nek mboten teng panggung niki kula jungkeli saestu. Iki gandeng ning jero panggung ya kula Terus napa isin kajengin ngoten. napa Lemen dijungkel golek kira? perkara ae kok. Kula ten mriki lho. Niki kula nyawang niki lho. Kula ten mriki. Nyawang brose niki. Oh nggih. Nek kula rupa mboten Ah, teng. Iki ra mungkin bros napa? Awer-awer apa nggo nutupi ngono to, Mas. Nggih ditutupi mawon. Gusti Benawa hawane pengen wudu mawon kok. Nggih, monggo. Bros nggih. Monggo ti ngersake lagu napa? Pun lagu menapa kemawon kula Nggih. sampun cekap sedaya lemah nyuwun pangapunten. Pokokipun sedaya warga masyarakat Klaten mendukung Nggih. bahagia supados acara seperti malam ini tetap diagendakan dilaksanakan Amin. demi kemajuan budaya dan menghibur masyarakat Klaten. Tepuk tangan untuk Gujaka. Tepuk Nggih. tangan untuk Gujaka. Nggih. Lemen. Kuwi mau nggo jero kemben kuwi mau tenan apa ora? Timpun to.
Niku Mbak Monik ampun legasi Wes, disusul. Nggih. Disusul Mbak Nina, Mbak Elizabeth, Mbak Ayu Agasta kali Mbak Desata. Niki wonten ingkang anu napa ngaturaken tembang Lestari. Monggo niki ya karya anu napa putra Klaten. Mengke anu timbang mengke malah geblak ten mriki dados gotongan. Nggih. Nggo bar niki mandhap kali. Kula nyuwun pamit tak mandhap, Dek. Bahaya tenan, Dek, ten mriki. Saestu. Mane mboten nomor-nomor bareng merun iki Pripun? wajan. Niki tang kantun. Ampun mandhap rumiyin. Gede banget. Ampun mandhap rumiyin. Diboyong ning Keraton Solo lho, Nduk kowe. Oh, lah, nggih. Sing hati-hati lho diboyong ning Kula Keraton. derek nggih. Derek Gusti ning Keraton. Heeh. Kula derek nggih. Kasengane ngaluhur. Nggih. Napa tasih kiya to? Apa tasih kiya? Kowe ning nek dadi gotongan kowe tanggung jawab. Ora, Gusik. Kuwi tak bayangke nek ujule ku nyekel calane. Nah, ya ra. Lek meni jalur Kula salah melih. Jamun monggo-monggo. Nggih, coba napa tembange? Apa nak? Perkara kene nyanyi ki kanca-kanca. Jumbuh karo kahananmu ya, Le. Anak. Nggon manuk ya, podang kuning. Wah, nggih. Nadyan wujud temung peksi Ing atase murite Mbak Mimin dadine ya kaya mengkene iki, Mas Petro. Mriko siswa kurang kakase mambu kencur, dereng lanyah menurut masuk dereng lanyah, siswa ingkang dereng lanyah. Lah kok gurune mambu laos. Kebak panu. Tak mambu lemah. Lah pindah pian mriko lho. Ora wong juragan anu, juragan. Oh, ganti Mbak Mimin ayo. Sampun dipun keparengaken nggih menika. Monggo, monggo kula keparengaken, monggo. Halus manis. Ngomong uyuh. Lah tak nganggo kirek barang. Menika anu Pak bodilengipun kedah nyengkuyung ngaten nggih. Ya ya, Iya. sekarang. Halus manis mangsa mahal. Nek sinden senior ya meso ya. Olah vokal. Lagu ayu tok kan begegeg, saiki kan visual ya penting sak menika Nggih. menika. Suara banter mikir ya ora kecerak. Iso kontrol. Cok. Ayo Mbak Apri. Yo Mbak Mimin. Goleki alah goleki Dikapake kuwi. pressing ngaten kedah wonten penekanan menika. Oh, ngaten nggih, pancen ketok tertekan jenengan. Tresno kalian seseorang Nggih. dinamaraken lumantar peksi. Oh, nggih. Kalian kula gadah pamundutan yen sewu. Iya. Anu pengendang penjam menika mbok Jaipong. dirabek, pengendang jaipong mbok ndang dirabekke. Lah tak apa ta? Ini kan dados korban kula terus lho. Ndak perlu ngejak VCS terus lho. BCS siapa? Anu video call silaturahmi iki lho. Aduh. Lah ora ngrungokke bedes iki. Golek isi podang pita. Kok kalau menjingi muntir ini to. Keceket ora apa-apa kok ngajar ayo tertutup aja sih. Salah kelek. Ayo kimplah-kimplah kaya Ditelaske. ingkang kula menapa diapri. Oh, Panjenengan. Mundur nak, kata mundur. Men para YouTuber ki oh ternyata Mbak Mimin ki cantik tenan, aslinya Ayo. lebih cantik daripada penjamin saya. Cantik lek kok kadoan nek cerai lho jenggotmu ting-tringi kok senengane. Ora apa-apa kucinge wedok ya jenggoten. Niki menungsa lho. Mereka menungsa. Oh, nggih. Kok padake Bang Telon. Iba punya
Moro apa kejang elek kok. Mbok disetrumke. Sesuk aku arep ngebun-ubun iki Haji Jawa Sonten suwanten daleme Pak Bagong Darmono. Arep apa? Arti gawe lagu sing Mas kesayangan. Ngono kuwi aku kan yo cocok karakter suara. Digane soalnya dek Pak BG digaweke lagu. Oh mesti disuguhi. Suguhannya apa, Lek? Soto. Zaman Covid apa garwane iki ra diajari kuliner liyan nggo soto. Jenenge ciri khas. Ngono ya ngono ning mbok ya sesuk sambel pecel apa-apa. Ya sesuk soto kayak pecel. Kok pada dioblak-oblak ngene. Ora betul ya aware. Ayo. Gandeng bisa biar ketrikal ya berarti rasite ya Arepmu. Menika sindenipun sinten Mas Letro ingkang kapiji? Sik. Podang kuning. Podang kuning. Mbak Denok Astuti, Mbak Nur Artika, Mbak Puput, Mbak Nur Hayati kalian Mbak Yanti. Wah. menika Nggih. Nduk Puput izin menika niku. Nggih. Nduk Puput. Monggo jumeneng rumiyin. Monggo. Nggih, mangga. Mangga Mbak Dina. Tapi narak iki kula antosi. Budenak menika garwa saking Sergi Kisingkek. Nggih, nggih. Ibu Irangga. Nggih menika Mbak Ya Yanti. perias hebat ya. Mbak Mangga. Bu Nur Hayati lah. Menika dipun tambahi setunggal nggih. Mbak Sri Mulyani Manyul. Monggo, Dek. Nah. Monggo kudu diratani kabeh. Mbak Mulyani menika perwakilan saking Kecamatan Ganti Ganti Warna. Oke. Mbak Nur Artika saking Karangnongko. Menika sinden-sinden ingkang senior wonten Bunda Ervina Sutarni, Bu Tuki Cawas, Nggih. Mak Warsi, Bu Cici, Bu Tukiyati, Bu Suyut, lho Bu Eni Marheningsih. Terus sapa nek tak kelek? Lek men kuwi senior ora kuwi. Aku senior ya, nek 50 kurang 1 kok. Niki gaglak lawas kok niku. Gagrak ora gagrak. Kok malah Gagrak. Apa iki ngomong menyakiti banyak orang. kuwi banci lawas. Gagrak. Lho Mas Baji lawas. Lek. Malah pun pengalaman segala medan kok. Iya. Kodanan bareng kita bisa Bis beton barang ya oke ya. Monggo, podang kuning. Monggo, ayo radi majeng mawon mboten napa? Monggo. Maju, mangga. Maju, mundur. Saya Bang. Ya. Lagu kayo. Ya. Murah arancakipun kersanipun wektunipun nggih mboten kedawan. Langsung dipun seragen nggih, Mas. Oke, Nggih, siap. mangga. Monggo. Ya buka kendang sik. Monggo, Mas Kangko pinarak wonten panggungan. Wilujeng dalu Mas Kangko, Pak Bak. Nggih, wilujeng dalu. Matur nuwun mlunggaraken wekdalipun, Mas. Nggih. Anu Mas Jalu, Nggih. Mas Gatot Nggih, kalian Mas. kanca Nggih. pepunden. Nggih. Kula nderek napa nggih silaturahmi kemawon. Nggih. Mboten badhe pripun-pripun wong nyatanipun Klaten menika sampun kajuwara bilih gudange seni. Kemawon nyata. Ah iya. Kula ingkang saking seberang Jawi Wetan nderek manunggal nderek gabung kalian para kanca-kanca. Nggih, matur sembah nuwun. Golek santen ning pinggir sumur warga Klaten mugi panjang umur amin Allahumma. Amin. Golek janten ditaleni kawat warga Klaten mugi pinaringan sehat amin Allahumma. Amin. Nah, aku wis saiki kono. Pak, aku dudu dagelan, Pak. Nah. Ndang to. Nah.
Engko tak ajari. Jadi sepelane kudu ABC. Tak ajari. Tuku tahu karo arit. Alah iku tinta iki. Ora lho, tuku tahu karo arit. Tuku tahu karo are. Mas Bayu. Mas Bayu. Aku njaluk duit. Gak iki. Aja to Pak. Iki anu wae, apa jenenge? Formalitas. Formal. Iya. Aku cocok cak banyak. Tak omongi Mas. Sampean kudu. Lek ngomongi segenah. Tenan iki tenan. Iki puji syukur ngarsa Gusti. Gusti sinten? Ya Gusti ana ndak kecubinowo. Aja genah kira ya. Nggih. Iki Mas Boim lha iki bocahe iso duwe panggung kaya ngene iki lek nglumpuke jaman melok sampean iki. Nah, nggih. Iki klumpuk-klumpuk ngantek duwe kaya ngene. Kowe kudu matur suwun lho, Im. Melok Mas Kangko. Melok apa dipecat kowe? Nggih niku wau lagunipun Gubuk Asmara, Mas. Sing penting awake dhewe pun ngetok, nggih. Ngoten mawon. Guyu kuwi mawon. Nggih no. Ora parian. Mboten. Pak isin aku, Pak. Lah isin kok maju. Lah dikira lahir ki mau mbok iki senengane. Aku wis penak jagongan karo lahir ning kono. Nggih. Tenan. Anu alam-alaman ya, Mas. Lagunipun Gubuk Asmara. Nggih. Nggih. Ya betul sak kemprang ya bawa to, Mas. Ayo Ki bawa. Ah, nggih. Napa Pak Kangkong nggih bawa? Mboten. Ya wong loro to ya. Aku ki tembang apa-apa apal, kata-kata sing ora apal iki. Bisik-bisik ana ya, Mbak. Sing apik tenan tembang. Iki Klaten ki dalang angger cek suarane. Lah iya to Mas, pancen kene gundangi seni kok. Pak Tantut suaranya juga luar biasa. Pak Bayu kaya apa? Urung liyane. Dadi nganti kleru isin-isin. Isin to. Kok nganggo kuwi barang to. Jadi gak ndagel. Jadi gak dituruti nesu. Aku lho wong kenceng, aku wong serius kok bodak ndagel. Aku tak karo jawangan karo Pak Tantut. Saya kan padha asli kan ngitane ya Jawa Timur. Pocongnya Mas, pocong. Mangga. Persiapan Mbak Winanti, Mbak Tini Prabowo, Mbak Evita Warma, Mbak Sinta Trindise, Mbak Maya. Nggih, mangga. Lingkaran nyingkur. Tepuk tangan, Cok. Jangan tepuk tangan. Loh, Ayo. lah napa? Jangan tepuk tangan. Lah, kenapa tuh? Apa arti tepuk tangan? Yo. Sing dite kuwi. Alah. Gak aku nang ngentahi. Wis sesuk kok kaya iki terus kowe. Ketularan kene mesti. Kok aja dak sampean udah gelane dintahi kok. Wiwitane nyingkar nyingkur. Monggo Pak Kangko. Mboten jenengan mawon. Ya Pun toh? ampun. Kata-katanya apa, Mbak? Pripun? Kata-kata. Kata-kata babagan apa lho? Lo tak uang. Lingsem yen kemutan. Lingsem yen kemutan. Mbak Winanti, Mbak Tini, Mbak Evita. Tapi nanti Mbak Sinta. digantos Mbak Evita Warma. Oh iya. Pak Kangkong mbok sekedhik mawon. Mboten. Lelampahan Kang Kawuri ngoten. Lelampahan Kang Ngawurit. Lelampahan Kang Kawuri. Ya iya. Sithik mahal. Kula awon. Kayane Pateng Wismo. Itu kuwi apa dudu? Tak dilatih bathukmu. Dilat. Wis bajar. Allah. Hei, putong bajil. Kangko murang toto. Ya jirut. Kancamu koyo ngene lho. Pak Tantut, kagungan korek jas Pak Tantut. Ora nganggo kuwi. iso muruh. Ora nganggo kuwi. Jangkrik. Ora nganggo kuwi. Lek kok Kayak gundul iki budak. Ya jingo. lah kok kula kok bayangke kendil ya Pak. Kok kendil. Kok kendil piye? Iki ngono tahu bulat. Brakoten Lek. Kepala bukan sekedar kepala. Iki korek sapa jangkrik? Iso nggawa korek bareng apa? Iki sing enek rambuté. Oh Jawa Timur kok nggih. Ora Jawa Timur. Sing enek rambuté. Oleh murup bias muni Wah, apa Jawa jenenge? Timur kok Medion kok. Genine murup. Ah. Medion nang lele. Sesuk tak gundul sih aku. Lu kobong tenan ngawur. Didik to Pak.
Rene iki ndelok wayang lho. Ora ngobong ndas. Mengke nek kabah kersane enten kabah. Iya. Ora apa-apa cengel mamok. Oh, sirah dibong ora apa-apa. Aja korek. Apa? Langsung las lho nek anu. Kok rumangsaku. Ya, kari dhewe. Tresno tulus. Kok ngengkel iki kancane iki. Tresno tulus nadyan engku bekas moro. Yo, Ibu-ibu Presiden, persiapan monggo. Lumayan Nduk Barma, Bu Tini, Monggo. Bu Sinta. Matur nuwun, matur nuwun. Mbak Winanti. Ya, monggo yuk, bubuk asmara. Oke, yuk. Iya, mangga ibu-ibu. Sebelum aku tahu akan artinya cinta, Terlena ku di bawahnya kesana. setelah dia pergi, baru aku mengerti butuh jatuh cinta kepadanya. Aku rindu, katakan adanya. Aku rindu, oh burung janjikanlah. Katakan adanya, aku rindu. Sayang lagi,